Salam sejahtera bagi kita semua. Selamat berjumpa lagi dengan Robert Heru Channel. Kali ini saya akan mengikuti proses lamaran calon pengantin keluarga laki-laki ya. Kebetulan sepupu saya Tio Wicaksono, putra dari Bapak Ibu Supriyatno, tentu saja berkunjung ke rumah calon pengantin wanita Nur Aini. Mari kita ikuti proses lamaran dari pihak keluarga laki-laki. Lamaran identik dengan adanya seseran yang diberikan oleh pihak laki-laki kepada pihak wanita. Seseran dalam lamaran adalah simbol kesanggupan laki-laki untuk mencukupi kehidupan perempuan yang akan dipinangnya. Barang-barang yang dibawa pun memiliki makna dan doa untuk kesejahteraan kedua calon mempelai di kehidupan mendatang. Jangan lupa subscribe, aktifkan notifikasi. Lamaran pernikahan merupakan salah satu cara yang umum dilakukan untuk menunjukkan keseriusan pasangan terhadap hubungannya. Acara lamaran ini biasanya diadakan dalam waktu beberapa bulan ataupun tahun ke depan ya, sebelum hari pernikahan, menyesuaikan dengan adat dan tradisi yang dipilih kedua mempelai. Maka tentu saja keluarga dari kedua belah pihak wajib untuk hadir di acara ini ya, selain untuk menjadi saksi keseriusan hubungan antara kedua belah pihak. Acara juga ini bisa dijadikan momen di mana keluarga dari kedua belah pihak saling berkenalan, karena akan menjadi satu keluarga besar yang disatukan oleh pernikahan. Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadirin yang sudah saat dikirim, teman-teman sekalian pun keluarga besar samping Bapak Supriyatno Solo Ibu Sri Isnandi Mendari peruntukan motor Isnandari ya, makasih ini sewu atau itu Bapak Ibu saking Mas Punaan calon ini Punaan Rio Wicaksono sekalipun ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Oke, di dalam kaulo edaran pun ngomongin si Muhsin Al-Hafid minatkan pun mbahipun si Nur Aini dan para sedayanipun Bapak Ibu dan sedaya
ingkang pinarahan wonten ing menika pamitan kanthi kawujinan sehat walafiat sadanipun keluarga saking adik kawula Sudi menika pernah bakti ingkang lan adik sedaya wonten ing kesempatan lagi menjelang siang untuk berangkat jam 11 gitu kanthi saged bermuajalah pemanggilan saperlu inggih menika ta'arufan nyatong paling Allah Subhanahu wa ta'ala rahmatipun Allah mugia pemanggilan ing menika sahabat ing menika majelis ing katuh keberkahan Allah Subhanahu wa ta'ala kanggo panuwun Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang sedaya pernyatanipun muga dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa ta'ala beripun kami kita nyuwun donga sing perluan donga kita menika dipun kabulaken Allah Subhanahu wa ta'ala. Pramila sedanipun kita wasalaken dhateng Allah lan mujudaken syukur kita dhateng Allah kanthi makola ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu kanthi ucapan sholawat dhateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sami atau syafaat pertolonganipun di dunia wal akhirah kanthi mentinalaken kecintaan kita mahabbah kita dhateng Rasulullah kita nyesaken sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tumadas danipun keluarga besar saking Bapak Supri Yatno saha Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah matur ingkang sepisan kangge nyaosaken sugeng pinarak sugeng rawuh kanthi ucapan marhaban ahlan wa sahlan bikum muga wisuwana kita ing menika saged nuwuhaken kami ukhuwah persederean nyambung persederean ingkang kita sami sasampunipun pepanggilan ta'aruf menika saged dipunrasaken wujudipun ijab kabulipun putra lan putri ngoten ya. Niki kangge sambungan menawi kita sami saged nderekaken sunahipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentunipun kita sami ora penunjang utawa ora tujuan. Jadi ini sifatipun kita nderekaken sunah Rasul menika mujudaken kangge silsilah keturunan. Wong mungkin ora duwe anak yo kae anak niku duwe bojo meneh yo ora duwe bojo ora duwe bojo yo enak. Iki termasuk kudu dipahami. Orang sekedar buku langsung itu saya umpat sinten itu Pak Sri namun Sri tapi semua Sri dan Isnen dari Sri Mulia no lagi alhamdulillah menangkan itu orang sing cedek ini menangkan keluarga salah seminggu kalau maturaken pinarahan lan sampai mawon sifatipun simaten bulan-bulan harus pangan ngoten nggih Pak Sri nggih. Wis pokoke tanggane dhewe ing Semarang cedhak kene ngerti bahasane mungkin sama ya. Mungkin orang kota yang iso wonten Pak bedane iku mungkin. Menika mugi-mugi kerawuhan menika ndadosaken keberkahan dan keluarga. Soalnya membina keluarga itu ya orang sekedar budaya memudani harus di fakta realita itu kenyataan kan orang tidak
Ini aturan Islam memang tentu. Saat ini pertemuan mesti orang kenalan. Nah orang kenal ya tak akan sayang. Jadi dikenal lagi keluarganya Pak Supriyatno, soho adik Pulau Sudi, mugo-mugo perpanggilan menika minangkane ta'arufan keluarga khususipun nak cara wong kunone diarani arep naleni utawa napa nyikseti kanggo tenger kanggo tondo iso sing duwe ni aini nur aini kowe wis dikongkoni karo Mas Priyo Wijaksono ana ing dina iki kan tidak ingkang wujudipun didulani yodi ono tandani upamane napa niku lisan sing kami pertemuan niku mangke saged dipun terasaken sak sampun acara menika. Salajengipun kawula boten matur kathah sedaya pikiran saking adik kawula Sudi mulai kampi saking keluargi Pak Supriyatno so dan keluargi sedaya pikiran para punten saking penjagaan menangkan sekedar ujangan tanpa matur saking kawula pribadi boten saged ngaturaken atur ingkang alus nggih. Wis niku bisa srodha-srodha pancen ya isane niki. Niki namung bapunipun ingkang pokok sepindah kawula sepindah niku mau ngaturaken matur nuwun kawula dengan sampun iki mumpung nganti sak pribadipun pinaringan kawula dengan selamat ujung ngoten ya sing jalur itu selamat selamat niku nggih lakune sangko angen-angene cita-citane diijabahi dikabulake dening Allah iso diterusake nganti napa mujudaken sakinah mawaddah warahmah wonten keluargi. Mekaten boten matur kathah tentenipun kawula nggih nawari menika lan kita bisa kanthi suratul Fatihah muga-muga kanthi Fatihah ngasilaken keberkahan awal akhir dan waktu itu saya selamat ujung saking ler sambil polo pokok selamat lah ya selamat awal akhirnya orang ono ganjalan apa sing iki dino awal dhewe iso ketemu muga-muga pertemuan niku bukan sekedar sekali iki sampai dunia akhirat ngoten ya sampai dunia ning akhirat. Namun pertemuan yang menonton sepiro dan ini sambungan keluarga kaya apa itu di dunia akhirat nah iso selamat dunia ini selamat akhirat jadi ini disuruh kita sami ini nonton keluarga itu penting itu apa? Ini tuh boleh selamatin dunia selamat akhirat dunia keluarga ini kabeh sampai kewajibannya kami kita yang Islam ya proklamasi cinta api-api syariate boleh sejuduan ini orang sekedar nuruti hawa nafsu ini hujan dan itu sedikit teman kadang namun kalau pribadi setelah berpikiran mengapunten yang akhir kata mengakupat tutui santen apa pun telah sama mengaku pak itu santan orang kita mampu sidik ya pasti yang saya balik kalau maaf ya kita wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman Bapak Sudi so ibu dan keluarga besar di desa Karangmelati Dukuh Tembok Kabupaten Demak nyuwun panggilan panjenengan minangka talanaturi Kang Mas kula menika Pak Supriyatno awit Kang Mas kula menika ketingalipun boten wantun menawi matur piyambak boten saged matur piyambak dados kula sanajana dipun kasuwun matur dumateng panjenengan Bapak Sudi saha ibu lan keluarga atur ingkang wonten mriki. Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan seluruh sekalian alam ingkang dinten menika tasih maringi nikmat karunianipun dumateng kita sedaya ingkang wonten griya istana menika, sehingga kita sedaya saged kempal wonten ing mriki kanthi kahanan sehat walafiat boten kurang setunggal menapa. Langsung kita nggih. Alhamdulillah. Mila kita dipun suwun kata-kata matur alhamdulillah. Mugi-mugi ya Gusti Allah tansah paring tambahan nikmat lan karunianipun dumateng kita sedaya. Para ahli, para ulama ingkang wonten dusun desa Karamati dusun Tembok menika sepidak melih kula Sri Mulyatno minangka dados talang aturipun Kang Mas kula Bapak Supriyatno kaliyan Ibu Sri Isnandari sak keluarga besar saking Banyumanik Semarang keparenga ing dinten menika Ahad 29 Mei 2022 injang badhe siang menika keparenga silaturahim saking Banyumanik miyos lupuk dumadugi Demak mriki ing dusun Tembok desa Karangmati sak perlu badhe silaturahim ingkang Gusti Allah matur berfirman utawi kok ini nanti kula salah nggih dipun ingkaraken silaturahim menika kagem ndawake umur, tetapi umur ingkang berkah nambahi rezeki kita sedanten. Mugi-mugi ingkang wonten mriki dinten niki Ahad 29 Mei mugi-mugi pikantuk tambahan rezeki ingkang kathah ingkang berkah saking Gusti Allah amargi kita sami saged silaturahim ing dalemipun Pak Suudi sak keluarga. Wonten sekawan babagan ingkang badhe kula aturaken Pak Suudi, mugi-mugi mengki setunggal saged kita lampahi, saged kita sekseni, dan mugi-mugi sedaya lancar ngantos akhiripun menapa ingkang wau sampun dipun ngendikaken. Kata sayang mila kepareng kula ngenalaken dumateng panjenengan sedaya keluarga besaripun Bapak Supriyatno kaliyan Ibu Isnandari. Kula Sri Mulyatno adikipun Mas Supri, Mas kula. Lajeng menika Mas kula Pak Supriyatno monggo tangan di menika Pak calon pisan panjenengan ngendikan kalian Bapak Ibu ingkang mirsani nggih. Lajeng Bu Isnandari ingkang ngagem kudung merah hati menika ibu-ibu Mas Tiok garwanipun Mas kula Mas Supriyatno ingkang kagungan putra kalih ingkang nomor setunggal jaler bagus asmanipun Priyo Wicaksono. Monggo Mas Tiok biasa dipun panggil Mas Tiok. Kagungan adik ingkang estri paring asma Cindy Cynthia-Dewi. Nah nika sing kudung biru ngagem kaca tinggal kados kula. Mas Supri menika kagungan kakang mbajeng ingkang asma Pak Bambang Tukatmono ingkang wonten Jali menika pensiunan tentara menika. Terus nek wonten sing macam-macam jenengan saged nyuwun tulung piyambakipun kaliyan garwanipun Mbak Sukristina, Mbak Kris. Niko sing kudung coklat. Menawi kula ingkang kula ajak teng mriki nggih Ani Kartika. Teng mriki nek kula ngarani piyambakipun paling ayu, Pak. Tapi juga menawi ingkang sanesipun, tapi nek mriki nek kula ngarani paling ayu. Amargine bojo kula. Satu-satunya. Nek boten dilengkang nggih boten dalem boten paling jatah.
Salajengipun adik kula Hari Prayitno ingkang wonten Jawi ingkang ngatur kopi jamaah garwanipun Mbak Nur Azizah ingkang napa niki ping nomor tahun. Ini keluarga saking Mas Supri, Pak Supriyan. Lajeng keluarga saking Bu Sri Isnandari wonten Ibu Sri Istiharti. Semoga kula dereng ngapal ya. Pangapun sedulur mawon tapi saling kula teng Batang, dadi nek panggih teng Semarang kan sok panggih sambutan mboten apa. Ingkang salajengipun Ibu Sri Kuntari. Mbak Tari biasa kula ngarani. Lajeng Ibu Sri Ismu Nihar tadi sak putra-putranipun ketinggalan non sewu tenggelam mobil sing wonten alangan itu mobil-mobil dan cuti mriki. Ingkang terakhir Pak Heru darah satkeluarga ingkang ngasta badhe topi bisa. Keparengga menika ingkang saged kula tepangaken dhumateng Bapak Supriyatno. Langkung saenipun monggo kula suwun Pak Suhuti utawi ngaturipun Pak Sadulur kepareng napangaken keluarga besaripun khususipun keluarga inti. Nek disebat setunggal-tunggal mungkin jam setunggal lebih rampung. Masakan sing pun semoga kesanipun setunggal-tunggal perkara menika saged dipun lampahi kanthi sae. Semoga dari Allah belajar Siti Mutia tentu yang wonten pinarak dalu kita dan ingkang lajeng kupu-kupu sebelah niki sebelah niki jesiran niki mongkang saling sing iki kalih yo kaji kalih kadhe kawula kalih lajeng nomor kali niku pernah baju sing caket kalih kula griyane ten ratusan depan dari bisa arah lagi bisa jadi udah jauh sekitar 1 kilo dan lebih mungkin itu kira-kira ini nomor kali nomor 3 kawula ingkang paling satu sing ada di kangen iki narawat dhewe tapi enggak ada mana ini kadek kula sing kangen iki terus lainnya ten yo wilayah mereka lingkar ini sakitnya pondok pesantren Miftahul Ulum di itu ingkang nomor jaksa ini kami saking kawula ini yang sewu di kawula Nur Dayati niku nggih kula dhewe yo ora pati paham yo ngerti tapi ora paham jenengane sing pasti iki sewu dadi putra kan keluarga akan ini wonten pinten sekawan ya bajenge iki. Oh, bajingan kayak malah lirik mulai kabar kok. Nih Mas Nur nih kalau bahasanya Mas Nur, Nur sopo, Nur paling bajingan terus rai ini di Nur Hidayah yang menangani Nur Hidayah ini bakal bisa nih Pak Pri, ya Pak Pri dan pusing terlalu dan kenal itu di sana dari ini Pak Pri kakak bisa saya ulangi. Mungkin untuk wontenipun perkenalan menika nggih niku mau saged ngukuhaken dhateng keluarga keluarga sapa ponakku utawa anak sapa lan terusipun mongkaten ingkang saged wonten cekap wonten nggih tapi kepada kula matur malih pilih ponakan kula menika putranipun Mas Supri ingkang asma Priyo Wicaksono utawi Tio. Saat menika sampun diwasa sampun Joko kula nggih boten ngertos kok saged dolan blusukan dugi Karangmlati menika mbok pilih desa Karangmlati menika kathah sekar desa ingkang gondhonipun aruh nggih setunggalipun putrane Pak Sudi ingkang asma Nur Aini. Kapan ketemune tampung di ketemune mboten trios kalian kula ya. Tetapi kadosipun kok pun
napa nggih pun pun kenal pun saja mau pilih tentang sekolahan kados kenalipun lajeng berusuhan dugi mriki kok kepanggih kalian Pak Suti lan keluarganipun lajeng Mas Tio menika matur kalian Bapak Ibu pun Pak aku wis gedhe nek dolan karo Bapak Ibu kok ketoke cilik terus nek dolan karo tiang adikku kok ketoke pacaran begitu. Mila Mas Tio menika matur kalian Bapak Ibu Pak nek aku nyuwun ditambungke kalian bocah ayu sekar desa Karangmelawi dusun tembok ingkang asma Nur Aini Bapak Ibu Pak Suti putranipun saking Pak Suti menika terus pundi kalian yang semoga kebun suku Jawa napa ingkang dipun suwun mari menawi saged tiyang sepuh menika kan ngijabahi ngaturaken mila menika karawan tumipun Mas Pri kakang kula menika sak keluarga besar rombongan saking Banyumanik silaturahmi dhateng Karangmelawi dusun tembok dhateng griyanipun Bapak Sukuti menika menawi kepareng miturut tata kramanipun badhe tanggap rumiyin Bapak menapa Mbak Nur Aini menika putra panjenengan sampun wonten Joko bagus mbok pilih rondo Buddha ganteng sugih kaya bintang film utawa Bapak Ibu ingkang matur dumateng panjenengan Mbak Nur Aini menika napa wonten ingkang sampun nangletaken sampun lamar kagem Joko bagus Buddha ganteng sugih atus bintang film utawa Bapak Ibu sing nembung dumateng Pak Suudi nembung putrane Pak Dipek mantu amati menawi dereng nggih alhamdulillah menawi sampun kan kula ndak kali kan Bapak nggih semoga ingkang babagan nomor kali kasuwun dipun jawab rumiyin menika boten amargi sifatipun nolak utawa mboten sifatipun niki penyuwunan judune Nur Aini kalih priya wicaksana ngoten nggih nggih katen monggo saat menika ingkang nomor 3 gandeng Mbak Nur Aini putra nipun Bapak Suudi menika dereng wonten ingkang nanggetaken ingkang ngejak bangun wisma menika dereng wonten kepareng kula dados talanganipun atur Mas kula Pak Supriyatno kalian Mbak Sri Isnandari tapi Mbak Ndari kagem putranipun ingkang biasa kula nyebut Mas Tio menawi kepareng menawi angsal Mbak Nur Aini menika badhe dipun ajak Mas Tio bangun balai wisma ngancani Mas Tio urip bebarengan urip bebrayan dados keluarga mugi-mugi ingkang sakinah mawaddah warahmah kathah rezeki kathah anak lan pikantuk berkahipun Gusti Allah kepareng napa mboten Bapak alhamdulillah kangge pengaturipun menika penyuwunan bareng kan ya nah maksudnya bareng kan ya oleh itu aja nggih tidak samake moga-moga awalake nanti keberkahan menika saged kawujudan ngoten nggih oke matur sembah nuwun Pak Ibu Indro putrane boten kula kan begitu Mas Tio sing kangen lah Mbak ini itu nggih saking mriku mawon boten apa-apa Mbak kersa Mbak dipun jak bangun wisma kalian Mas Tio oh
Bapak Ibu ingkang wonten saksi nggih. Nggih, alhamdulillah. Pangestu panjenengan lan Mbak Nur Aini menika sampun pangestu panjenengan lan Mbak Nur Aini menika sampun kersa dipun ajak bangun Bali Wisma Mas Tiyok ing dinten menika Ahad 29 Mei 2022 wekdal badhe duhur saged boten menawi dipun sing sedhi dipun taleni kanthi tukar cincin Bapak. Alhamdulillah kangge ikatan tukar cincin saged dipun laksanaken kangge persetujuan kalih keluargi saking Pak Pri kalih adik kawula Sudi saha Nur Aini minangkani punaan saha Dik Priya Wijaksana menika nggih saged dipun terasaken. Mekaten monggo. Nggih, matur nuwun. Mas Tio siap nggih tukar cincin? Mbak Nur Aini siap tukar cincin nggih? Tanda Napa acara tukar cincin utawi niki napa kangge diaini kan acara setelah nyuwun doa mawon mangke payai nggih mangke kersane napa sebagian niki saged dimanfaatake niki saged napa niki dereng saged matur kula niki teng mriki napa niki nggih nyun sewu ngoten nggih nggih santawis nyun sewu Pak Wasri ngoten nggih monggo nyuwun pangapunten ing angkat kula dereng saged matur kala nggih berkat doa dumateng panjenengan Bapak Kiai Haji Muhsin Al-Haj Al-Hafid wekdal kawula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabat sayyidina rasul ajmain. Lan boten wonten ingkang muji wani dipun tampi saking keluarga adik kawula Sudi kanthi renaning penggalih hasta tangan kalih muga-muga saged ngasilaken keberkahan kita sedaya amin ya rabbal alamin. Dene terasipun penutupan atur saking Bapak Supriyanto kawula aturaken lan minangkani ingkang dipun asta niki sulung mangke jenengan bagian Mas sapa iki Pak Heru. Mas sapa iki lho senane lari aku jeneng tutup lho. Kali poso iki Mas iki saged dipun tampi kersane kangge acara cincin napa penerimaan ngoten nggih monggo atur monggo. Ingkang pungkasan kula minangka talangaturipun Kang Mas kula Pak Supriyatno pilih wonten atur kula ingkang boten menani boten pas wonten penggalih Bapak Ibu sedanten kula nyuwun agunging pangapunten. Pada acara lamaran biasanya juga akan dilakukan prosesi tukar cincin dengan pasangan sebagai salah satu syarat yang wajib dipersiapkan tunangan. Layaknya juga pernikahan melambangkan ikatan cinta abadi. Inilah mengapa memberikan cincin diartikan sebagai simbol yang sakral. Di akhir acara sebaiknya kita juga foto-foto yang untuk diabadikan proses lamaran yang sudah dijalankan.
Demikian aktivitas hari ini untuk proses lamaran dari keluarga laki-laki berkunjung ke pihak keluarga perempuannya. Terima kasih.